Kiswan paduru bojone liwat. Tambahi Om Kiswan luwih gayeng meneh iki. Oh Mas Kiswan kan rene maksudnya? Nggih. Wah, genale gayeng niku. Ayo Mas Kiswan, Nah. kamu juga dalam. Yuk. Ya. Ayo wah. Ayo. Yuk. Alah. Masalahmu dirampungke sik karo bojomu men. Oh, wis yo. Sini. Yo, wis tak anu tak. Ya ndang ngadeg iso ngadeg ora? Tak sepoti yo. Gupakku. Gupak. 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 Ayo wijik. Wis. Sepot apa cocok Ayo spotnya. wijik. Aku nang kene seneng aku ya nang kene seneng. Kok sik ta? Omongan kok wis kanggo nyeret-nyeret. Nek aku nang kene seneng kok. Aku nang kene seneng aku. Minggu action. Mikmu kena ayu. Terus? Ayo men dialog cak loro iki nek padu kepiye ngono. Son. Bareng dicekel Kiswan kok ilang. terus bengong ya. Oh iya iki Perbawane Om Kiswan. calon dalang Saking laris. olone ya to. Pripun Mas Gading? Niki kula kan mriki napa? Niku lho neruske wau. Mbok nek ngendikan ki ora diseret-seret Om. Apa? Nggih. Pun. Mas Toro kuwi mau. Mas Toro ayo, Ro. Kancaku sak kringkelan iki. Heeh. Sayangku. 76 Om. Ora apa-apa 76 le. Neh. Wis kono nyanyi. Iya, itu. Nek nyanyi ya pokoknya nyanyi ya. Oke, beres. Itu ya 76 iki. Alhamdulillah. Ya, wis. Saya jolke beras ya Bu ya. Ora nyauri. Turu kursi nggon jaba omah kae wis. Turu jaba ya lunga aku. Wis nang nggon aku wae Om. Nang nggon aku malah gak. Wes ora aku iki saiki luwih parah saka aku ya. Mengko tak bayari kok. Tak bayari. Kaya pakmu. Heeh. Wah, jos. Iki sejarahe kudu dilanjutke lek kowe kudu tresno karo kanca wiyaga sing duwe bot karepotan apa-apa ki kudu tok bantu. Ha nggih. Oh ta. Sing njaluk kono terus. Ha iya. Nek dalang niku kudu ngedoi mo 5. Weh, aja. Jenenge dalang menurut simbah ki kudu nglakoni mo 5. Kuwi dibalang. Dibalang kacang. Ora, ki biyen simbah ki nek jaman simbahku biyen tau ngendika, Nggih. dadi dalang kudu iso siji njoget, Ya. loro gawe wayang nyungging, Heeh. miyaga kuwi dalang kudu ngono kuwi. Nggih. Ngono kuwi dadi Siki Mbah sinten? Mbah sinten? Mbah Kasan. Wis Mas Toro ki dibacutke. Heeh. Monggo Om Toro. Lamun Jaya. bisa Alhamdulillah. Pak Ketua Pepadi Sleman meneng to iki Lah, cocote nggih. iki. Alhamdulillah. Sira wanulado tu enguni cari tane ya Mas Bambang. Nggih, pindah. Pun mboten masuk angin to, Om. aku isih masuk angin aku. Masuk angin. Nggih ditunda. Nah, Ditunda sikik. impus apa piye? Ora. Kondo karo Mami, Mas. Nek masuk angin. Mami, Papi Ayo, masuk angin. aku pilih nyawer kowe wae guys. Wah, jos. Andeliro. Sang Prabu. Sosrobahu. Tambah ngono kuwi men apik. Lain oleh. Ora to? Ing
Gregele aja nganti lali, Om. Pati. Tak seneng iki karo Gregele. Nih nyawer. Sik dompetku nang kono. Ora. Mas Budi, tasnya Mas Bambang. Buya jirut. Ah iso kok. Tasnya sik ndi? Ireng iki lho, Mas. Nang arep. Ireng bim. Sik tas ireng bim, kok tak kei 10.000 kowe. Udru, Mas Bambang kok nganggo tas ngono kok kaya arep ditundung lunga ora. Mas Bambang ki piyayi gong ngaluhur. Duwe dasare bagus. Manten anyar. Nyenengke sedulurku tuwa. Ngono kuwi nek arep entuk-entukan iki lho. Ha iya. Wis. Gendam. Yen sewu nggih Mas Kisna. Ya karang wong iki pados pangupa jiwa piyambak-piyambak. Panguta. Ya ora 2000 masa membuki ban mayang kok 2000. Wis ejol nyumbang poleng wingi. Emah. Sing abang aku ki wong. Nah, wis berkah barokah. Alhamdulillah. Kayak anakmu. Hah? Kayak anakmu. Anakku ora nembang kok dikei duwen. Wis nembangke aku Iya Bu ya. Kayak dentawe. Wis. Bad mood ngambek kuwi. Ngambek. Terus zero. Anu wae turu temempang kijing lho andingmu. Ora Mas jangka aku isih dawa kok. Maksudnya le turu ki temumpang nang nggon kijingmu lho. Iso ungkang-ungkang. Kowe sik dikijingi nesu. Iki wis kontrol ora ta iki? Kowe lho aku Mas Bambang kuwi kok. Ya lek Sapa? Lek geter. Ki geter pawukir. Tenan to. Mbok nek Pramuji Widodo. Mbok nek Toto ki diomong sik. Wes kleru. Nek ngomongke ditata sithik. Nah, Monggo. waduh. Aran pahit. Sing entuk duit kowe kok entekke. Edan. Nek wakilku 100 wis. 100 sih. Kudu Aran patesu wondo tanteke iki tanteke Dintake. lelah buhan Seneng aku karo Gregele seneng. ning nak suluk nggon wayangan kok ora ngono kuwi ngopo ya? Sik Mas, iki aku mau dititipi amplop. Heeh. Iki saka bengkel Las Kusna. Ya. Oh. Nah, ini gandeng piyayine iki ora nyuwun apa-apa. Heeh. Masuk kantong. Wah, ya apik. Ora njaluk apa-apa kok ora ngrepoti kanca wiyaga. Iya. Kanca sinten ya njaluk. Heeh. Sih katresnan Mas. Nah, Iya. tali asih. Tresno aku akeh. Heeh iya. Iya. Kok kowe entuk kiwa tengen to rumah. Lah iya iki mau nang jaba ya pas aku arep anu ya diparingi rokok. Wong iki nek ditresnani wong kae ngono. Mungsuh siji iki kokean. Ya. Sedulur 1000 sih kurang. Nah, Nah, gitu Mas. angge. Nah, no. Terus. Cakepane apa? Apa? Bu, Sing entuk-entukan kowe kok. Ya ming tekoni ngono wae apa, Tin? Sri. I don't know. Kang kinelung tripra kara kuno. Sip, tenan seneng aku ngene iki. Kaya serapopo iki. Aku sing mikir ben to. Wis ora usah dong gawe perkara. Burune kang tenan tepi Nyedam larian.
Kleru. Udu ta? Udu. Iya, Srap. Sesuk sinau ngidul lho. Sinau bab gending, bab apa ki dolanan nggone kakangmu ngambah. Sopo? Hah? Sopo? Mamantri. Wah, nggih. Mamantri. Lho lah. Iki Nek kok Anggit. Iki Mamantri rene lho. heeh. Mbok kon ngendang apa piye lho. Nggih. Lah iya to. Diceluk le. Nek sik Mas nyeluk Mantri. aku mung dipreke, nek sik nyeluk kowe ya tak kira ya iso gelem. Mas Mantri, Nah, Mamantri. Mas Mantri, Ini aturan minggah panggung. Nggih. Sak raketang sak kendangan. goleki Bella. Gonge piye, Lek? Nuhun mitraku tomo. Sampun. Nggih. Loh, nyanyi sisanmu jare karo nyanyi. Nyanyi apa? Rokok mau kae? Wah edan iki. Ya. Nek karo nyanyi lho, oke, ngono kok mau kok. Aja tak duet karo bojoku lho aku. Oh. Ya tapuk-tapukan tenan iki kali. Aja jenang gula ora apal. Jane apa sing duet-duet to? Hah? Duet-duet. Nek pelok barang iki duete apa? Oh ya apa to apa? Gangsaran. Lintang asmara kok pelok barang ora. Ayo. Heeh. Aku ora apa cakepane. Ora apa-apa, Om. Ayo, Nduk Bella. Duetke karo Ul. Ora diduetke karo Mbak nganu wae. Karo Ayo. Tatin bae aja. Nek Mbak Bella iki Jaiwono iki terkenal. Iki sewu lho Pak Kesno, iki geguyon nggih. Pun mboten pusing to jenengan? Nggih. Pusing ujuk puyer. Mungkin nek kinten-kinten pun rada pusing Pak Dekesno wong sikut mawon mboten napa-napa. Mboten napa-napa, kula riyen kerep disikuti kare Pak niku kok. Arep jajal sikutku apa piye? Ora. Ayo kowe. Kowe nek tok sikut ora oleh apa-apa, nek bapakmu ya 300 sing biyen nyikut. Iki gelo sing marah-marahi plek. 300. Terus yo. Seneng. Seneng no. Ayo. Mung sak keplakan tuh oleh 300 kok. Bener ra njogo kabeh ya ta. Ya ning anu. Ya wingi aku wis arep dadi kriminal barang aku jane. Aja Mas, aja. Neng Sampeyan urung ki sida. dadi dalang muda siji. Nggih. Ngedono alkohol, ngedono narkoba ya. Nggih, terus Wis kuwi. medok Aja. alah. Ora kuwi ra gawe perkara. Ah. Aja ya kayak lintang asmara lah. Cakepane aku njaluk cakepane. Wis iki mbeng iki lembu antrok wae yo. Heeh. Wah wis gayeng banget yo. Karo Tatin ya. Jare karo Mbak. Ora aku manut Mas Gading terus apa? Yuk Pak Dokter. Rup nek manut aku ya karo Mbak Ayu. Oke, sae niki. Monggo. Pak Kesno? Ayo, pinggir wae engko tak ketendang. Ayo. Wujuk obat pusing riyen Pak Kesno. Sing musik. Wis Mas Bambang anu ya, Eh, lintang asmara ya. ora aku wis nyawer 100 kok. Wis masuk angin Bambang masuk tinggal angin. yo. Weh, tinggal yo. Tinggal ana sak wiyagane ditinggal, gak aku tak nangkene karo Gading. Lha aku yo melu ninggal no. Yo, Nendi? Ngadeg. Sopo dipilih Mbak Bella jare? aku manut Mas Gading, aku ora wenang milih iki. Mbak Ayu. Ayo. Yo Iki Mbak Ayu. bintang tamu dua lho iki. Heeh. Ayo sayang. Ya. Sayangku, cintaku ya. Ayo. Lu Kok getak? ora, golek padu nang omah aja nang. Ya, langsung ngono ae, Mas. Yuk ikete sing apik to, yuk. Sing semanggem ngono to. Piye rale piye rale? Kok siang Pantoro Ratri udu no. Wong ayu. Nah. Yo, semangat yo. Ya, langsung
Kublak kuntak lho. Wis rasa nggo ral-ralan to. Ah. Ora dong. Nganggu tetepan Hah? iki. Wong ayu tresna mu. Ayo nek ngono kuwi adep-adepan no. Wong ayu. Nek kaya ngono kuwi adep-adepan. Weruh ora? Weruh. Padake trakum aku. Adep-adepan wong yo lagune lagu kecintaan kok yo ora adep-adepan yo. Ya ora cinta-cintaan. Ya usih mikir esuk piye ya. Dene iso mikir. Lah ya iso mikir duwe sirah. Anggepe apa? Sirah semene sine mung banyu kok. Lah ora. Ora. Wong ayu tresna kinarya tamba rasaku ora bakal sirna nanane neno Ben. gawe to Bu Wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus jroning agene yo ora iso seksi
sampun Mas Gading. Sampun matur sembah nuwun. Sah. Sah. Sah to? Piye? Oh. Ini bagianku ndi? Hah? Bagianku ndi? Rokok. Ra anu kok. Nah. So, nggo Wis tuku. wis takoni Mas, lesu apa ora? Tetep nesu, sesuk nggo tuku laur. Nggo tuku apa? Apa? Sik bersayap. Engko nek mabur. Hah? Engko nek mabur. Ayo tak pelinteng. Jedhes. Cetuk. Cetuk. Bluk. Bluk-bluk. Pun nggih, Mas Oh Gading. ya wis. Ah wis ta. Aku ning ngene iki pengen ngomong terus ini rasa. Ora apa-apa ning kene Wis, terus. wis, Bintang salah tamune kene dadi iki. 3. Wis, ki arep awor bojone Mbak Tatin. Nganu sesuk dadi dagelan wae rasa dadi dalang ya. Kene Mas Garing. Eling-eling Banyumasan. Hah? Saking Ayo. Mbah Pole. Sapa sih? Aku kok joget ngono wae. Heeh. Om kejuan joget, Saiki sampe eling-eling iki Banyu. Ora dadi dalang. Ya, Banyu rene asline sira. Mbak Tatin. Mbak Tatin aku rasa, Mbah. Rongat. Ben Kang Gareng Om. iki piye sepadu-ado Om. kono? Mas kesuwan saiki. Jare Mbah Poleng 200. Hah? Jare Mbah Poleng 200. 200. Ndekane 200. Positif ora? Positif ora. Walah ya ngono kok dicowo tanggapan. Aja omong to nek aku sesuk mayang. Isin aku. Mbah Geter salin. Ya, wis. Ora eling-eling. Eling-eling. Ora. Eling-eling riyen kok. Mbah Poleng iki. Mbah Ya to Mas Poleng. Gading. Nggih, terus Iki ben Mas Gareng wae. Ora. Nabu to? Kowe, Mbah. Mas kesuwan ora. Nggih. Oh ya weh, nggih. 200. Aku iki, Mbah. Aku iki, Mbah.